Ijeng anu ahli manuk ya yuk manuk segala jenis burung sing iso ngoceh lan sing ora iso ngoceh ya ana ya iso kamu iki sak liyane ngadeg juga mengadekan kamu ya. Kamu tuh juga mengadekan iya buktinya Mbak Saras ikut ngadek lah artinya mengadekan Mbak Saras juga ngadek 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 darah yo boleh kan bareng bareng ono sing anyar ki lali sing lawas endi sing ae ketake nyemoni ki ketake oh bajigur bajigur Lah iya. Alhamdulillah nduk bengi iki ame dhewe iso sowan mrene. Yo. Sadurunge matur dibukani apa sinom amu asmarandana dhisik nduk. Yo. Lah iya sapa sing keparang tokon anu
ana Mbak Niken 2. Iya. Mbak Niken. Iya. Seko Semen. Iya. Konas Marandana. Heeh, yo mie disekel. Engko ya engko dilanjutke karo sing apa para kakung. Iya. Anjas moro ari ma mi sing kakung Pak Darji anu Pak Jadi yo oh Pak Pardi yo bos bejane gayeng ngene penake ra sepene. Ya iya. Tantulos pangestu. Sora sule kumandang swara. Jare anu iki. Pripun gayeng mboten Pak Bu? Gayeng saestu lho. Nggih, kek taun ngarep urunan kek nanggap meleh. Sak juta saben warga sak juta. Amin ya. Nah mampu kok lah iki. Yo. Aja gawe wirang.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam budaya. Lestari budayaku. Nggih. Kula mengucapkan dirgahayu Republik Indonesia yang ke-77 tahun. Yo. Pulih lebih cepat, bangkit lebih kuat. Merdeka, merdeka, merdeka. Ya, luar biasa. Dasarnya ya nuansane kemerdekaan, Nduk. Oh lah ya. Sindene seragame abang kabeh, ya. Terus lendange putih kabeh, ya. Kelire uga ngono, ya. Kelire merah putih, ya. Pokoke apa nuansa kemerdekaan banget, Yoyong. Iya, lah ya. Piyagane ya seragame ya apa abang kabeh. Oh lah ya. Heeh, ya. Krune uga merah putih, ya. Merdeka, oh, laya kuwi sing ikete iket wong Faihung laya, laya, laya. Aku yang mengigoke ngono kuwi kok. Laya, matur sembah nuwun. Nggih, saderengipun kula atur kula nuwun, nuwun kula nuwun wonten ing tlatah Dusun Buyutan, Kalurahan Watu Sigar, kapane won ngawen. Ya. Heeh, iki acarane memperingati hari ulang tahun Indonesia yang ke-77 kemerdekaan Republik Indonesia. Ya, ono apa wae. Ana kegiatan lomba, ya iki liyane mengeti apa jenenge ulang tahun Indonesia yang ke-77 apa? Iki juga bersih dusun. Wo, di apa ya di barengke oh ya pancen bareng ya jadi rasul kene mau ki jan ramene ora sebaene nduk oh lah ya wis rasul isih digabung karo apa jenenge kuwi HUT RI 77 ya lomba pitulasan mesti ana lah ya kita wacake loro berbagai macam perlombaan kategorine anak-anak ibu-ibu dan bapak-bapak lho ngono kuwi mesti gayeng nduk iya mesti wae ana sing go bapak-bapak ki biasane panjat pinang oh lah iya nek masuk panjat pinang anak-anak ya urung kuat lah iya sebabe kok nek mlotrok katroke ra digeguyu lah iya nek bapak-bapak mlotrok katroke wajar lah iya ngono kuwi lah iya ora apa-apa terus ana reog angka 3 angka 3 ana reog heeh tongko papat ana hadroh heeh kuwi dinapa kuwi mbok aku ora weruh mergo aku ki ora endak-endak kene sangko repote ngomah karo awakku kuwi was ora karu-karuan rasane ya ora apa-apa kok nduk karang kodanan rono rene lah iya usung-usung kono usung-usung kene heeh ya terus ana campur sari heeh terus ana wayang kulit bengi iki nduk oh iya heeh panjen bener matur sembah nuwun sanget ya ngaturaken panuwun ugi dumateng para panitia bersih dusun utawa rasulan padukuhan buyutan ya ana sapa wae ana siji ya kepenjenanipun Bu Dukuh Buyutan ya Ibu Anik Widyaningsih SPD ya terus ana ketua RW penjenenganipun Bapak Argono Bowo S ya S iki anyep oh ya di piantune iki tansah wibowo anyep ning wibawane dhuwur ya kaya ta dene S ya S kae sapa sing ngerti nadyan temu jute ming kaya ngono ning ket gegem kene ning tangan go salaman ngono mungsuhe mesti kalah nek ora tahan lah ya ini menandakan perbawane Pak RW iku pancen dhuwur tenan oh lah ya heeh nek piantune jenenge Bowo kuwi ya wibawane ya dhuwur lah ya mesti wae ya lah ya gak gede dhuwur lah ya ora di juluki ngono sok wedi dhisik oh lah wedi ngopo wedi nek dikake dhuwit ngono bar-bare lah ya ora apa-apa lajeng dumateng ketua RT 1 ya sampai dengan RT 6 ya terus ana ikatan keluarga besar Buyutan IKB wonten ing perantauan ugi ya matur sembah nuwun warga perantauan ya matur nuwun ugi para warga sak Buyutan intine la iya heeh lajeng ana karang taruna muda karya Buyutan ya
miwah sedaya masyarakat dusun Buyutan. Yo matur sembah nuwun sanget. Matur sembah nuwun sanget, Nduk. Yo. Bersih dusun iki kepiye? Bersih dusun iki nurunake tradisi nenek moyange sing wis turun temurun dilakoni lan ora bakal iso ilang selawase urip. Amin. Ya pancen kudu ngono kok, Nduk. Yo. Paling ora yo nek rasulan ki wayangan. Yo. Aku ora ngudoke ngundang dalange aku ki ora. Pancen yo aku merekomendasikane saben pendak-pendak rasulan ki mesti wayangan ngono lho, Nduk. Walah iya kaya ngono pancen sing berkah ngalap berkahe. Iya, Nduk, ngalap-ngalap berkahe kabeh. Yo. Nenging yo sak durunge kuwi ndongake yo para leluhur Sri Semara Bumi sing mapan ana ing bumi Buyutan Watu Sigarang Awen yo muga-muga semula ranggone ngayomi para kawula ing tlatah kene yo lan muga-muga sumrambah nyang kalurahan sumrambah meneh neng kapane won amin. Heeh iki Pak Penewune yo tangga dhewe yo heeh. Ya piantun kene wetan kuwi persis nduk daleme. Oh la iya. Heeh. Heeh ya isih sedulur karo awake dhewe. Lah iya. Ngaku-ngaku sedulur men disawer. Kowe yo ora kok kabeh iki wong urip ning alam donya iki kudu jembarke pas seduluran ngono kae lho kae para wasis ngendikake kae ngono kae. Oh la iya pancen iya. Pancen keporo nyata kok nduk. Lah iya. Niki paling mboten nggih anu Pak mboten ketang nyeket ngono nggih Pak. Ya dongake rezekine jenenge lancar. Lah iya aja kaya ngene. Mboten kula menika namung gugujetan, namung guyon, mboten sah dilebetke teng manah. Lah iya, heeh. Heeh. Ya muga-muga ya semular aku eling ayomi para Sri Semara Bumi ana ing tlatah pedukuhan Buyutan Watu Sigar mrambening kawula lan sak kelurahan lan sak Penewu. Ya, heeh. Matur sembah nuwun. Ya. Iki kepiye bersih dusun iki? Wis tak kandhake ning ngarep mau. Heeh. Bersih dusun kuwi, bersih dusun kuwi apa ya? Apa melestarikan? Ya gampangane melestarikan. Heeh, gampangane melestarikan tradisine leluhur nenek moyang sing wis turun temurun dilakoni. Ya aja nganti ilang. Ya pokoke ya pendak-pendak rasul ki paling ora ya ngenekke kenduren. Ya terus paling ya do urunan nduk. Lah ya terus urunan kenduren terus anake acara apa rakitan campur sari karnaval biasane sing gedhen. Lah iya sing mesti gayeng rak nek rasulan ki dusun Buyutan iki. Iya kuwi aku cilik mesti dolanku rene iki. Oh lah iya heeh. Heeh terus wayangan. Iya wis aku ya ben kene rasul ki mesti tekan nduk rakitan anu wayange rakitan ming tekan nggon jejeran terus limbukan terus bar limbukan mulih ora apa-apa sing penting aku wis sira sindene ayu-ayu wis marem aku. Lahir yakin kuwi lahir batin. Oh la iya seneng kamu kaya ngono. Eh kenyataan kasunyatan kuwi ambote kon bapakmu kae. Oh la iya. Tenan kuwi. La iya. Heeh. Eh matur sembah nuwun. Ya. Muga-muga kanthi anane adicara bersih dusun iki, bersih dukun arepan. Heeh, adicara bersih dusun iki para kawula ing tlatah kene iso nandur sing padha mapan ing Tegal kepanasan para tani nandur tanem dukur sewu tuwuh ngrembaka panene melimpah lan apik apik kabeh nduk amin lan sing padha dadi pegawe ya pegawe negeri pokoke pegawe ya dipel sami turute pokoke sing dadi pegawe dadi para pejabat muga-muga enggal mundhak derajate mundhak bayare ya urunan tahun ngarep nanggap meneh ya ya tak dongake tahun ngarep iki saben warga urunan sak juta sak juta ya ning ya adol sapi adol wedhus. Lah iya ora apa-apa. Heh iya nduk saking manisa rasulan kok nduk. Oh lah iya amin. Ya kuwi donga sing apik. Iya. Sidine donga sing apik kuwi ya nggo pemecah swasana. Iya. Sing padha sekolah muga-muga bijine apik kabeh. Iya. Lulus kabeh. Lah iya iki wis munggah. Iki aku munggah kelas 9 malah. Iki ya saya semangat nggonku nglakoni sekolah. Iya. Mergo sekolah kuwi penting nduk. Oh lah iya. Lah iya. Adik-adik iki uga. Iya. Kudu nglakoni sekolah ya nadonton nuwun sewu kanane bapak ibu ora duwe tetep kudu melanjutkan sekolah ya mas anak-anak zaman sekarang ini tuh siapa yang akan melanjutkan masa depan kalau tidak ada anak-anak kecil yang melanjutkan sekolah sampai lulus nduk. Lah ya mergo generasine ora purungo adik-adik yang telatah Watu Sigar iki ora purungo udah bakal dadi tulang punggung keluarga. Oh ya sing memberi nafkah karo keluarga. Ya, heeh. Iya, nek bapak ibu wis sepuh,
anaknya kerja ya pendak-pendak mulis ke perantuan gak ini wah duit sak gepok ini urip apa sesasi terus bar-bar gak ikuin jur Bali neng Jakarta meneh utama ngenti perantuannya ya pendak sasi mulih meneh gak pake rong gepok ini urip rong minggu pendak bar-bar gak ikuin seminggu meneh mulih menehi sak koper nyoh ini anu gak ragat urip sedina lah semaur bapak ibu ya lah duit pirang-pirang gepok wingi sih kena lah ngono nek ya syukur dienggo jaleng-jaleng dienggo tabungan bapak ibu lah iya ora wurung wisuk bakal dadi tabungan ngakhirat heeh ditekuni le padha ibadah ya iki ora mung kanggo para adik-adik ning kanggo kabeh para pamirsa klebune kanggo awakku dhewe ya aku ku ya ngelikke awakku dhewe nek kaya ngene ngelikke wong liya ku uga ngelikke awakku dhewe lah iya ora usah keplok sidone iya arep opak kos kae nek meng dhewe ra ya kepiye ngono lah iya heeh ya sing lagi nandang rugo muga-muga enggal pinaringan sehat bagas waras sing akeh ora iso nonton wayang wingi iki ya iso nonton streamingan ya mergo di streaming iki enek kamera siji loro telu ya telu papat ya ana sing utama ya kuwi nggon aku apa Ki Yusuf Ansorka oh ya terus ana Putra Jawa Channel ya karo PWKS Jabodetabek ya heeh wis ndak kesuwen omong iki diaturke tamu undangan ingkang padha rawuh ning apa dalu iki nduk ya siji setunggal wonten panjenenganipun Bapak Bupati Gunung Kidul panjenengan Bapak Haji Sunaryanto ya sugeng rawuh ya sugeng mirsani dipun sekecakna nginipun lenggah ya terus ana panjenenganipun Bapak Panewu Kapanewon Ngawen panjenenganipun Bapak Sugito SH MH oh ya terus ana panjenenganipun Bapak DPR oh Ibu ya DPRD Provinsi saking Partai Demokrat ya panjenenganipun Ibu Erlina Resti sarjana ekonomi ya kok mau ditele Pak Sugito ora disebutke. Lah aku ora harus singkatane SHMH ku apa? Sing paling tak apale ku titel ming sitok-tok SE sarjana ekonomi. Wis kuwi liyane ora ngerti. Lah iya. Terus ana DPRD Kabupaten panipun Bapak Eko Rustanto. Oh iya matur sembah nuwun. Nggih, milujeng rawuh sugeng rawuh sedayanipun. Ya. Terus ana Bapak Lurah Kalurahan Watu Sigar panjenengan Bapak Giman. Ya. Terus ana perangkat kelurahan Watu Sigar. Yo, heeh. Ya, nggih alhamdulillah nduk kepiye? Aku arep caos pirsa karo para pamirsa. Yo. Aku iki lho, kepiye kowe ngopo? Engko sik lho iki ora kok ateges sombong. Yo, aku yo meng ngomong. Yo, muga-muga berkah kanggo kabeh-kabehe. Yo. Aku iki diparingi pusaka asma karo sapa? Karo penjane Cak Nun utawa Mbah Nun. Yo. Pusaka asmane Ki Yusuf Ganendra Khairudin. Yo matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Banjur. Muga-muga yo iso berkahi kanggo kabeh-kabehe ora mung kanggo awakku dhewe tok, kanggo bapak ibuku, kanggo keluargaku, kanggo kru-kruku kabeh, kanggo para piyaga-piyaga kabeh lan kanggo para pamirsa. Yo amin matur sembah nuwun. Ugi kula ngaturaken matur sembah nuwun sanget dening dumateng Cak Nun utawi Mbah Nun anggenipun sampun ngakeni kula minangka putra angkat. Weh, ya luar biasa. Alhamdulillah ya. Aku iki dielek-elek kaya ngene di angkat anak angkat karo penjane Cak Nun utawa Mbah Nun nduk. Amin. Mugi Mbah Nun paring berkah mugi nggih berkah kagem sedayanipun ya. Ora minggu aku tok ning ya nggo kabeh. Lah iya. Matur sembah nuwun iki ya aku matur. Ya. Stan kaos ana ing rumah etan bali kae. Ya etan dalan kae. Heeh, kaos Mazda. Ya. Oh, sing arep tumbas. Sing ajeng mundut, sing dawa 80, sing cendhek 90. Ya. Belum. Nek sing cendhek iki sing ngedol iki wong wedok. Apa? Ning bodhi wong wedok mau. Ra mudeng aku ta. Oh ya apik. Ya matur sembah nuwun. Heeh, ugi kula atur salam-salam kagem Bu Guru TK. Ya tekang di TK Babuyutan iki TK aku dhisik. Oh ya. Bloko Suto Blakutang terus terang aku dhisik ning TK iki mblinge ra sebene.
mbok takon Bu Sri, mbok takon Bu Warni karo Bu Watik kuwi wis. Cah kuwi aku kuwi sirane iki dhisik jebles-jebles ke kancaku. Lah iya. Wis tak jotosi dhewe-dhewe. Ya iya. Eh nyatane ya bareng gedhe ya saya ngleleng kaya ngene. Ijo panjen kudu kaya ngono. Nggih matur simpanu niki sampun bimbing kula wiwit alit ngantos kula saged mentas saking TK. Ya sapa wae Bu Sri, Bu Warni karo Bu Watik. Ya. Ya ngapunten kaya nek dhisik nek cilik sok akeh mblinge akeh gedhe ndase barang dhisik. Gedhe ndase. Kejegluk meja iki lho. Oh, ya. Terus salar-salar nepangke sinden ora sah. Piantun kene wis padha pirsa, wis padha tepang. Oh ya. Heeh. Saka kono kene Bu Darti tekan kene ana mega. Oh ya. Iku sentimen. Iki sentimen iki ora niat jajake cilok kowe gurdekek kono iki. Samuran cengelmu. Wis ayo ngaturi bintang tamu rasa suwe-suwe ndak juwerei. Ya. Juwerei kan juwerei. Ya. Ana bintang tamune ta iki? Ya. Kok nek ora ana lali bintang tamune ya ora apa-apa. Ana sapa? Ana Mbah Baut karo Mbak Niken Salin, anu kok Salin iki. Niken Sarintem. Ya, Niken Sarintem. Heeh, disrepeki wae rasa serampat-serampatke. Iya, serampate kok nek liya dina neh. Ya, diaturi munggah, Mas. Tutup. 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 Nyaket mriki nyerak mriki lho. Kamerane lho men anu. Ya. Dos pundi? Amin sewu Mas Dalang. Radi nyaket mriki. Oh, mriki mboten mriki. Mriki lho, mriki lho. Lah mbok apike mundur mang. Lah ampun mesake niku lho. Sing dimesake pundi? Mesake tuyul mburi njenengan. Pundi to? Lah iki lho. Mbok yo aja ngono. Amin nggih Bu Warang. Elek-elek iki wong lanang. Nggih. Mosok. Radi mriki. Kowe iso kaya ngono ki ora nang aku sapa iso gedhekke kowe. Alah. Lah kudune sing bersyukur jenengan. Bersyukur kepiye? Jenengan amin sewu piyai kaya ngene kok entuk bojo moblong-moblong. Lho, lha iki ketok banget. Nanggri wong elek kok entuk kaya ngene iki mesti tenek sugih tak kandhani. Lah iya no. Kandhani kok. Cetrong. Lah iya nang jane wong bagus entuk ayu kuwi wajar. Bapak ibu kene iki ya do ora percaya. Ketoke mbiyen jenengan ngepek bojo aku ki tene aku tok dukunke. Mbok yo rasa kaya ngono rasa fitnah. Lah terus kowe kuwi iso dadi bojoku mergo bapakmu gedhe utang. Ora nang aku remang sami iso mentas kok kepiye kaya. Kok sejet. Wah. Awe ngeleh mau rumadang. Wah, lha tak melu ya. Kene yo blandangan e. Wah, komplit. Komplit. Halo, Su. Weh, mau kok Su kepiye to? Mas Ulis. Lah kene kok Su? Lho kan ketemu aku. Yo yo Lis ngono kok ya. Yo aja ngarep mburi. Halo Lis, engko dikira proposal. Proposal piye to? Lah nek Lis ke biasane boleh proposal. Wah, yo beda. Ya. Sembrono. Ora masalah resiko jenenge nganggo Su kok ya. Ya Su. I love you jare-jare anu putrane Mas Ulis ga utange nek ngomong I love you no asu ngono jare. Kuwi lha padha lerusak terangane. Nggih, saderengipun dalem ngaturaken uluk salam kagem wilayah ugi dulur mriki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Lho, jenengan iki Islam to? Nggih. Oh, lha tak kira. Dos pundi? Mboten apa-apa lho. Salam sejahtera kagem kita sedaya Gusti tansah berkahi. Amin. Pambagyo kalijengan milujeng dalu wonten ngarsanipun Bapak Ibu para rawuh sedaya. Nggih. Ingkang kawula hormati Bapak Ibu tamu undangan, wonten Bapak Bupati Gunung Kidul, ngaturaken sugeng rawuh Pak. Bapak Dewan ugi nenggani, Bapak Kepala Dinas. Dawuh, dawuh. Enten apa, Pak? Pripun, Bu? Oh, kan linggo. Jumenang. Eh, sing ngadeg kon linggo ngono lho. Oh. Sing ngadeg
kon. Eh lenggah. Eh, neng pancen nek sing mburi do ngaduk kabeh iki pancen bener Mbak Niken iki menjumenengkan kok. Oh iya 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 iya. Aura, aura. Aurane iki marai menjumenengkan. Marai ngadek no lho. Terane nek ngadeke tulung jumenengkan saya. Ya. Pak Kepala Dinas ugi mbok bilih wonten Gani saking Bapak Kontenggani. Para Kominfo. Ugi sedaya mawon Pak Lurah, Pak Panewu ugi neng Gani. Langsung ditodong. Pun vaksin dereng Mbah, sampun. Alhamdulillah sampun komplit. Ingkang mboten ngadinungo, kula marak sowan Niken Sarintem dalam kurung Andin. Weh. Walah, alah. Sik. Eh, Andin ki seksi. Kaya ngene ting plintir rawane ngaku Andin kok. Iya, ngalah kok ngene kok Andin. Lah Andin kok niki TV-ku tak kurepke ya. Wah, nyawang. Yo karapane. Kalian bojo kula baut dalam kurung Al. Lah nek masuk. Eh, Al apa Mas Ulis? Apa PK? Ujale almarhum. Ora. Eh, ora kok ngono. Ora apa-apa. Almarhum barang sing elek, sing urip barang sing becik. Iya. Kok di almarhum kerep nesu ora. Wah. Mbah Baut bener gitu, suwe suwe ra petruk saiki akeh gede-gede. Nggih, nggih. Alhamdulillah paringan. Nggih. Wah, akeh. Mas Dalang ki sik dipirsani kok akike to. Lah. Ngeten lho, ngeten. Ini dalam rangka bersih dusun leres. Nggih. Bersih dusun kalian memperingati hari kemerdekaan Republik Indonesia. Seragame lho Pak jenengan iki kok. Jenengan kok cuk. Iki seragam lho. Lho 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 seragaman kabeh jos. Sing sindene paranggono seragaman kabeh bojomu. Bojone wis nuansa kemerdekaan kok. Iki mau dadak sore iki mau saiki dadi. Aku gambar men mrajake Mas Dalang Yusuf. Aku gambar Spiderman kaya ngono. Spray to. Iki spray. Kowe kudune iki wirang lho rasah bengok-bengok kaya ngono. Eh, gek jame. Jame yo. Jame. Eh. Jam kuwi paling ora kaya ngene. Biasa nggonku 8 ngono. Biasa. Tak sikir pamer kalah. Iki cek mahal. Iki lho. Eh, kene golek yo sing panggo papan. Gek iki tas gone putune yo digowo. Alah Gusti Allah nyuwun pangapunten Pak Bupati. Kowe ora seragam, klambine Spiderman tase Batman. Lho angel lho menyatukan Spiderman karo Batman aku nguyak-uyak tenanan e. Ki iki sangu apa, Pak? Tremose pink. Aku yo ora dong kok hitungane kingko ingon apa lepas mulak aku bawa barang. Sangu kandhani kok yo. Kuwi tremos kepit. Tremose wong sugih iki cepat dhewe. Karek karek ngecop karek glek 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 lumayan 35 mengko lah jebul tawo ya yo nyambi kok yo ngestahaken dawuh nggih ingkang baken ngadinungo nggih lancar sedayanipun amin mugi kanthi merti dusun menika masyarakat mriki tansah pinaringan ayom ayem toto titi tentrem amin jumbo kang ginayo amin sembodo kang jinongko basuki kang KST amin wonten pamundutan lagon menopo dereng, Mas Dalang aku tak nemeti Mbah Baut se oh ya monggo mboten cah napa-napa ki inget-ingetan suwe suwe mboten sok nonton iki biasane ten rasul dusun kula kula sok nonton lha nika pas rasul gene jenengan kok kula pas pilek Eh, oh. Iki kok malah dalam-alaman. Lah jare gora remirsani kok ya lemben cekok ya ngene lho. Saya jenengan ki amit sewu Mas Dalang. Kowe ku men cepet sugih ki ning ndi aja kur sewu ne bine njaluk ki. Wis sampun kok kur sewu, lah kapan le sugih? Maksud e amit-amit. Oh, ping sewu. Lah nganti semplak no lambe kok ya. Wis jawuh wonten pamundutan lakon menapa? Balas. Oh iya. Mbah Baut saiki saya cilik. Lho lho lho. Sik sik sik. Bah, saya cilik ning saya nom. Nah, pokoknya meh lunas mboten ning nom. Piye? Saiki saya cilik ning saya nom. Lah genah barang payu kaya saya nom mangsane. Ki Mbak Niken ku yo suwe ra tau petro yo. Oh, bojoku lon glan iki seploke bar sersar. Sersar ora sersar. Kae lho ning koperasi kae lho. Operasi ora koperasi. Koperasi. Lah yo maneh iki aku rengi-rengi ne kaya lho anak wedok ngene iki kaya dik niken ngene iki. Lah iki dadi mblungkrah ngene iki yo mergo pokal gawemu. Wong senengane kok ora sasa ngono iki kodrate wong wedok yo nganti ngowah aku. Kodrate wong wedok ora masalah kodrat. Lah piye? Ketok lemu malak.
wong lanang wong krisung-krisen kok sing wedok iso ginu-ginu. Genah dum-dumane ora adil iki yakin. Lah kan nek gandengan ape? Gandengan nggih, cobi Mas Dalang. Jenengan tangleti kula ajeng teng pundi ngoten nggih? Iya, monggo. Eh, Mbak Nike. Eh, Mas Dalang. Ajeng teng pundi? Ajeng teng mburi niki nggawa kucing. Ajalin jenengan kali. Hane kucing semene iki mangan greh semune apa ora ngantah? Ora. Senengane koyo. Iya. Wah. Lah, lah. Juang, juang. Kancane wis merdeka sih berjuang terus. Yo asmane Mas Juang. Lah iya. Sake aku. Kancane asmane Mas Juang. Yo. Wonten pamundutan menapa Mas Dalang? Kenten. Gayenge. Ya, saking Bapak Bardi utawa Pak Gendut saking Impres Ciledug Juragan Panel, ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Mbak Cangik nyuwun doa mugi-mugi usahanipun lancar. Amin. Lan sukses. Amin. Ngersaken lagu pepeling kagem keluarga besar Mbah Marjo Mbuyutan, kagem sedaya warga Mbuyutan, ugi kagem IKB Ikatan Keluarga Mbuyutan ingkang wonten ing perantauan. Ya, kagem penggemar Mazda wonten pundi papan, mugi-mugi tansah pinaringan kesehatan, keselamatan saking Gusti Allah lan rezeki ingkang kathah. Amin. Berkah iki sawerane 250.000. Alhamdulillah kok kowe mireng kabar pun remen sangat alhamdulillah. Derek remen alhamdulillah. Ya rezekine ning kono kok. Lah iya lah aku wis melu seneng rungu kabar. Mbangane blas ra rungu kabar. Gugur batin piro yo ngomong kan mending wis rungu kabar alhamdulillah. Nggih. Saking Bapak Tiok Cilegon Banten Juragan Sumurbur wah iki dawa-dawa kabeh. Nyuwun doane pun mugi-mugi usaha kula tambah susah lancar lan berkah. Nyuwun lagu Gubuk Asmara. Ya. Kintun dumateng keluarga Mbah Yadi karsine wonten ing Ngampon, Bupani Mas Tarjo Bedut. Bedut lan kagem warga Ngampon ugi sedaya warga Mbuyutan mugi-mugi tetep sehat, adem ayem. Lan dipun maringi keselamatan lan rezeki ingkang kathah. Aku nemeti Mbah Bot guyu terus. Wah, lha kula ngmati awak kula dhewe guyu kok nemu jenengan kaya ngiki. Amin sewu Mas Dalang jenengan lagi mirsani ngeten. Nggih. Eh niki kan banyak warga yeah. Yang dari Cilegon, yeah. Ada yang dari tadi ini kan dari live mana? Live. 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 Terima kasih sudah mirsani di kesempatan malam hari ini. Yeah. Bapak Ibu warga rantau yang mungkin belum tahu, makanan viral di Gunung Kidul. Wah, selain ada belalang goreng, ada satu lagi. Apa itu? Makanan yang viral. Ngamal urung-urung. Amin sewu jelaske, Mbak. Nyun pangapunten. Nah. Inilah putul goreng. Lah kok ya, Mbak? Tepuk tangan kagem putul. Kayak ditepuk tangan iki tenan. Yo. Lah iki dicepake bagor, adae bagor kae mrica, eh. Lah malah rembu tambul. Cemplungke bagor tutuk ndase. Ya ayo do urunan cah. Amit-amit terus ora yo Pak Gurku yo. Aku yo gara-gara telung tak meh telung tahun corona. Apa? Mengikuti program pemerintah. Kepiye kuwi? Jaga jarak, jauhi kerumunan. Oh, tenang. Arep piye? Ya aku sing paling sing apik ngono kuwi. Wis kena dibuka masker iki jan susah aku. Lah apa? Ha wingi maskeran aku ketok bagus e. Lah. Ha sing ketok kur mripatku kan bau bagus. Barang asli. Wow. Oh, alah, ya bersyukurlah alhamdulillah. Napa riyen menika? Napa riyen? Niki enten meleh. Sing anu gubuk asmara iku sawerane 500.000. Oh, nggih, matur nuwun sampun mireng kabar alhamdulillah derek dinga nggih. Seneng ku anggere krungu kabar ngene iki, Cek. Terus saking Mas Riyono ngimbang watu sigar. Alhamdulillah. Distributor atau penjual bibit padi unggul varietas Bridantara 8. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nyuwun lagu Kanca Tani. Ya, lagu menika dipun kentenaken dumateng sedaya kadang tani wonten ing wilayah Kapanewon Ngawen, Nglipar, Semit lan wonten ing pundi papan mugi-mugi tansah pinaringan kesehatan lan panjang umur saking Gusti Allah sugeng mirsani ngantos tancep kawan matur suwun. Orane 100.000. Mun bingah alhamdulillah direk bingah. Krungu kabar wis seneng. Wah, aku krungu kabar wis seneng timbang kabar sing menderita kan. Kono kabar bahagia, masa aku harus nesu. Iku bahagia. Loh, iya. Caos pemut. Dadi lagune pepeling sih. Nggih, pepeling. Dhisik dhewe. Kasaripun Gusti ingkang Maha Kuwaos. Lagune pepeling. Ya. Dibawani ya, Pak. Sing bawani sapa iki? Kula kali bojo kula. Monggo, monggo.
Bisa bawa atau mbak? Bisa bawa apa pak? Nggak copi mah nggak. Orang janji kan penak. Lho nih jenengan ki jujur kudu jujur. Lha iki ya jujur aku ki. Bawa iso ora? Iso ya alhamdulillah gini ora wong dasare goblok kok ya. Lha nek aku ki digelar kok nganti ra iso kuwi ya kebangetan. Yo. Yo. Gelare apa? Gelare apa? Gelare jenengan ki. Gelare niku kepang yen kula. Yo. Ini ngenten pamundutan saking Pak Dasyo Jakarta. Nggih. Kali Malang nyuwun lagu Kupu Asmara digabung mawon kali. Oh nggih. 300.000 to? Nun. Tiga. Jare sapa? Oh nggih mboten sios mboten. Kurang eneng kabeh. Yo. Ningalipun. Matur nuwun. Ruk. Wis semono kuwi, Pak. Ruk. Coba-coba tarik napas e. Buang. Tarik napas. Buang. Tarik napas. Tahan 1 jam. Yo saja mong 30 menit wis kejuk kabeh. Yo. Rukun Islam. Wah, apik suarane. Ora diarmak malah malah mlayu yo. Suarane apik. Kirang digandhet tengkorak. Ya ora. Kote dalang nom ki tetep banter. Wingi Mbah Sorijo kur ut kono sakarepmu. Rampungno. Duh, kono kelepas, klepus aku nanti. Langsung lambungku kumat. Dalang muda sing lagi viral. Mas Yusuf. Awak dhewe iso derek ngene alhamdulillah muga-muga sesuk ditimbali terus. Amin. Yusuf Y. Artine ya muga-muga dadi dalang kang mumpuni. Amin. Uang semene mbane kabeh ndedonga muga-muga dadi dalang sing mumpuni. Amin. S. S entek kutari cendol. S. Semene mbane do ndedonga muga-muga dadi dalang sing mumpuni. Amin. U. Uang semene mbane kabeh ndedonga muga-muga dadi dalang sing mumpuni. Padha wae. F. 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 Wong semene mbane kabeh ndedonga muga-muga dalang sing mumpuni. Ana F kok fong. Ya iya lho. Wong semene mbane ndedonga muga-muga dadi dalang sing mumpuni. Lin. Teruske. Kang 50 niki. Wah. Rasido rasa mlayu. Katindakno mereka para sasama wah apik suarane apik piye wong pedhot napasku kok apik kepiye piye carane slamet ya su Mas Sulis iki lho ya sul elek diketutke ya sul ya ngono ngono ora salah paham. Aja padha ditinggalke ruk bendara rukun Islam puniki tindingane iki semono kuwi gak ayu to. Selak bengi malah. Ya aja nesu. Mosok nganggo ngene ora ning tindingan ngene iki. Iki yoga ku nesunan kabeh. Mati ati. Rukun Islam puniku. Sahadate. Kangong. Siti suarane wae rasa wonge Kang angka loro salat wah suarane ya apik sebule ngeget-geti lho Pak ora ngrasakno jantung tuwa ari kono wah tratap aku jantungmu gemeter Pak deg-degan deg-degan coba tak temoke Pak wah deg-deg jantungku ya terpak jantungku ya deg-degan. Ya mosok aku kon melu ngene.
Saya tanda, papa setengah ya ini. Tapi dan dene kangka telu Kesek kita siaran se. Pengumuman nalik ora apa-apa. Pengumuman dumateng pemilik kejang nomor plat AB1174ND nyuwun tulung dipun geser. Karonten wonten mobil badhe liwat. Sepindah malih ingkang mobil napa niku? Ingkang kagungan kijang merah AB1174ND. Ku kek ngonamu Pak Ibu. 1174ND mohon digeser karena ada mobil mau liwat. 5 menit tidak digeser bah, akan dijadikan durpres. Mbah, nyo bantal ya, Mbah. Ngenteni pengumuman ya. Eh, nyo bantal ya. Malah diparingi bantal. Kayak wingi tanggoku bareng titik dudut bantale bablas. Bablas mulih wis kawanen remang samu dikira. Pira Mas iki mau tekan ngendi? Senengane kok ya. Kan ngendi mongke? Gak ilang kok keterak kijang iki mau. Ramadan nindak ke poso. Papa jaga. Ping limo ibadah haji. Bareng ya. Rukun Islam sampurno. Bareng ya. Aku suara siji jenengan suara loro. Maksudnya suara loro ki luwih dhuwur saka aku. Oh, iya. Rukun Islam ya. Siji, loro, telu. Rukun. Sing manut ngeng. Jare sak dhuwurmu. Iya ning manut ngeng. Tapi padha. Rukun ya. Siji, sepira nindingane Mas? Nindingen lho. Saya wani. Tindinganmu sepira, Mas? Rukun ya. Siji, loro, telu. Rukun. Senengane lho, ya jenengan sing suara siji aku. Kene aku wae, kene aku wae. Ampun, boten bareng. Aku sing suara siji, aku loro. Ya. Siji, loro, telu. Rukun. Selam bur no. Ngancing iki sadane Mas. Tangga pepeleng katur nggih. Iya, ya Pul. Kok wong lanang yo tiba kalah kok terane ngisor ki yo rekos. Nek yo. Ya. Ya. Oh,
dawuh mugi katampi kanthi roning penggalih. Amin, matur sembah nuwun. Iki mau wis dileh rung iki nggih. Sing napa niku? Sing kagungan kijang merah kok okay. Nggih, ingkang kagungan kijang merah. Nggih, mangumumke genti. Kula wis ora mandi kok. Oh, nggih. Oh, nggih niku. Lah bojo kula niku mboten iso maca. Monggo ingkang kagungan kijang kula atiri mendhet tulisan menika. Ora. Ya ora njur. Bagi pemilik kijang merah, mohon maaf, mobil kijang merah plat AB1174ND mohon digeser sebentar karena ada mobil yang mau lewat. Matur nuwun. Nuwun nggih. Nggih, sampun wonten pamundutan menapa malih? Enten Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Neng saurunge mengke riyen. Pripun? Iki di Thomas Gupleng nggih. Lah jeneng napa enten napa? Are tak kon goleki penonton sing nganggo kaos warna abang telu wae cacahe. Kaos warna abang karo duh lah mertuaku enek putih e. Nah. Yo penonton yo. Goleki wong telu, Priyanto 3. Kon munggah ning panggung, diaturi minggah panggung. Aku tak ganti kaos sik ya, Pak. Ceweke loro sing nom-nom lho, Pleng. Loh, dipilih lho, ampun. Hah? Kowe nom kabeh nika Mbah Sutia, Mbah Agung. Sing yo kaos nom-nom ki yo mergane ana sing kaos abang karo putih barang. Jan getun aku nganggo abang tuh ora kaos aku. Neng buri aja mau neng arep. Gak no itu pintu apa iki kok yo. Mega sing ngagem kaos abang, Mas. Nah. Nah. Iya. Yo. Wah. Iki kek iso ngomong apa iki tadi? Nika muas pojokan nika muas lah ngejo muas. Oh, pojokan nika Mbak E. Pojokan genti, pojokan genti. Mbak, ya sini Mbak, sini. Wong telu, pojokan genti wong telu. Iya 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 iya. Iya Mbak, maju Mbak. Sudah. Sing ngagem kaos merah. Kamu tiga nggih, Cange? Tiga. Hah? Tiga. Telu ngarep mburi ya telu. Oh, ya. Sing pojokan arep mburi, Mas Gopleng. Meneh, pojokan arep mburi telu. Nah. Telu, sing nom genti. Ya. Ya. Nah, wah lho panggonku ya kudu tak copot ya. Eneng sing abang lho gonku. Eh. Mosok ya gone anake dinggo. Iya. Lah dalah. Loro meneh. Ya. Inten. Dan sini kabeh 6. Moga maju-maju. Oh iki wis siji meneh, siji meneh. Ya. Ya. Oh tunggal melih, monggo. Tunggal melih. Nah. Genti sing kakung nek ne mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Iki kakung gentenan, kakung. Iki wis putri kabeh. Amit nggih, Bu. Wis sing kaos abang kowe. Oh lah berarti ibu-e nah, monggo Bu. Ya. Oke. Okay. Tak mriki Bu. Wis ora apa-apa. Sing kakung anu sesuk nah. Wah iki PKK iki. Anu jumeneng mawon. Jumeneng. Oh jumeneng mawon. Jumeneng mawon. Jumeneng napa-napa. Nggih. Bu, nggih. Nah, yo jumeneng mawon. Jumeneng mawon. Jumeneng. Kersanipun ketinggal. Nggih, jumeneng Kemenggung. Jumeneng. Ya. Ya. Nggih. Wah, siap gerak. Luruskan, luruskan. Waduh sing siji angel iki le lurus iki. Luruskan, luruskan. Wah, tetep ra iso lurus iki. Ngene. Angelan iki nek tak senti ngono tetep naik turun. Pake semudur kemajuan, Bu. Semudur. Aku ki wis lurus lho, Pak. Wis tegak gerak. Kuwi nyuwun ngapunten, sik mboten saged lurus nggih pun saentene. Rabukan iki. Iki tugase Mbah Baut karo Mbak Nika memberi pertanyaan. Oh nggih. Tentang kemerdekaan apa ngono kok nggih apa ngono. Heeh. Nggo. Wis aku ora menang aku. Tentang kemerdekaan. Kemerdekaan. Yang kedua tentang kemerdekaan. Yo yo. Sedereng iki Bu, kula kan kapuren memberi pertanyaan tentang kemerdekaan. Heeh. Kinten-kinten jenengan sing ngertos napa kek kula teh. Eh, yo ora iso ngono kuwi. Iki ana pertanyaan urung dikeki pertanyaan kok wis kei jawaban. Karepku ki Bu. Eh, yo di hari ini bertepatan
dengan hari kemerdekaan Republik Indonesia yang keberapa? Kose. Kidul dhewe, Pak. Kula sing tanglet niku ibuke niki. Mengke jalah jatahe siji-siji-siji nggih. Nggih. Saking semangate. Pun gek jenengan jawab pitu-pitu ngoten wis genah. Baleni nggih. Hari kemerdekaan Republik Indonesia yang keberapa? Ketujuh. Nah, Bu sinten asmane? Gemi. Bu Gemi. Dalemipun pundi? Yutan. Bu Gemi menika nama pendek. Nama panjangnya Gemi Nastiti Ngatiati. Matur nuwun menika hadiahipun napa? Oh. Durpres nilai. Durpres, Mbak. Oh, tepuk tangan kagem Bu Gemi. Sing tenanan to iki kok. Tenanan. Jenengan jaos ke Bu, Mbak. Iki sesuai dengan peraturan potong pajak menika. Eh, ora. Lho wingi kaku entuk bantuan ya potong pajak. Iki seje, seje. Ora, no. Bu Gemi. Matur nuwun. Niki jenengan tumbaske uyah sedaya mangke ra awet kangge 3 wulan. Matur kali, Bu. Matur suwun Pak Dalang. Siap, Bu. Ampun, Pak. Nggih, matur. Mas, Mas Dalang, Mas Dalang. Mas Dalang. Nggih, Mas Dalang. Nggih. Masih lagi saged mriku riyin. Masih lagi. Langsung geser mriki, Bu. Kuwi Mbak Pol sing ngai pertanyaan. Iki jatahmu. Oh, jatahe. Ya. Loro. Ben sira iso awas. Pertanyaan ora malah nyenteni cakone. Aku ya ora melu ditekoni, lha aku milik 50 teh rusak iki. Wes ora. Tentang hari kemerdekaan. Hari kemerdekaan. Apa ya, Pak? Ku sinten asmane? Bu Wasina. Bu Wasina. Niki wau ulang tahun kemerdekaan yang ke-77 nggih. Terus. Anu ngene jenengan wonten lomba-lomba napa mboten? Wonten. Ah, matur nuwun. Ora. Kepiye to kiki? Ora. Lah sing penting aku tekan wis dijawab bener ya wis to kaya. Lah tentang kemerdekaan jenengan enten perlombaan mboten enten. Lah cocok enten tenan kok lho. Angel-angel. Cocok. Digawe gampang mawon. Wis ora. Cocok. Nek ngono jenenge iku ora mikir kaya ngono kuwi. Kiki ya kepiye kaya aku mau lho. Lah ya wis tak tekoni. Nek ngono ya ora tekon wis aku dadi masalah. Wis gak ora. Sing tenanan. Hari kemerdekaan yang ke-77. Lah sak niki teng teng pundi niki? Buyutan. Teng buyutan niku rasul sing ping pinten, Bu? Lah, lah. Ngono malah apik. Ping pinten, Bu? Mboten sak. Saya jeblok entuk 50. Kula nggo nambakno 45 wingko. Bablas loro ngiling-iling rasul ping pira. Aja kuwi lah sing gampang wae. Ngukur guyon lagi arep pertanyaane napa? Kula mawon sing manu. Nyukane pertanyaan. Nggih. Zaman dulu itu riyen niku Indonesia niku merdekane tanggal pinten bulan nopo tahun pinten. Nah, ngono kuwi, Bu. Di riyen niku dek merdeka bulanan mboten niku. Mboten kemutan. Dek merdeka iki tanggal pira bulan nopo tahun pira kok. Lha ora urusane kok aku tekan ibuke pas merdeka iki jenengan bulanan nopo mboten. Eh. Boten ngoten lho. Kemerdekaan Indonesia niku lho. 17 Agustus tahun 1045. Weh, suwe men. 1945. Lah, diulangi tanggal pinten? Bener. 17 Agustus 1945. Betul. Ibu sinten? Ibu Wasina RT 01. Oh, siap. Oh, nggih, Bu Wasina. 50.000 ora sida dubur, anu gugur. Ya. Yeah. Ora sida gugur. Ibu, kula wong ngandani separo lho, Bu. Heh. Ora, nggih. Oh, nate nuwun nggih. Ya, tindak rene. Monggo. Pertanyaane napa meneh, Pak Dalang? Lah mak jenengan genti jatah jenengan. Apa, Pak? Bu. Rak sen niki wae rak 17-an. Biasane sederenge 17-an wonten karnaval. Gene jenengan enten karnaval. Hei, kok ora ngono. Kok ora mener terus to, Pak? Ayo sing tentang sejarah Indonesia anu lho, tentang kemerdekaan. Nah, sejarah. Sejarah anu lho. Bu. Ya, mesti harus takut. Sejarah. Onten lomba kelereng boten. Wah, repot iki malah. Kuwi itu sejarah kuwi. Lho, sejarah. Apa Pak Sulis? Pak Sulis napa, Pak Sulis? Bu, ya. Presiden RI pertama sapa? Presiden Republik Indonesia yang pertama sinten?
Pak. Wah, jangan dulu. Wah. Saya ketemu gugur. Gugur. Lah wis sarta omongi kur takon bagi 20 sidong iki. Eh. Tos putih, tos putih. Gugur napa lajeng? Pak. Gugur. Oh, gugur. Dene mesake Presiden Republik Indonesia yang pertama sinten, Bu? Pak Soekarno. Ngoten. Ya wis ora sida gugur. Ayo ora sida gugur. Eh, ora retok jipo 20. Ora. Retok susuki. Arep tak susuki. Wis tak jikoke susuke. Jibule ora sida gugur. Ya. Bu. Mengke temburi susui 30 nggih. Matur nuwun, matur Pak Dalang. Terima kasih Pak Dalang. Siap Bu. Mas Dalang. Nggih, Mas Dalang nggih. Ra digeser mriki. Nah. Presiden Republik Indonesia yang sekarang asmane sinten, Bu? Jokowi. Pak sinten? Pak Jokowi. Pak Jokowi dos pundi, leres? Dul. Asmane Bu sinten? Gunarti. Dalemipun Mbuyutan. Oh, Mbuyutan RT 02 ampun ngeten mawon. Leres. Leres. Pokoke cekat-ceket sing penting. Eh, segane utang. Cekat-ceket. Nah. Dijauske. Cekat-ceket po cekat-ceket. Mangke 5000 Mang suka kiri kon-kon nggih. Terima kasih Pak Dalang. Siap. Matur nuwun. Geser mriki. Lah iki jatahe bojoku. Iki sing mutu iki pertanyaane iki. Pertanyaannya nopo? Pertanyaannya? Hah? Pertanyaan? Ini kan 17 Agustus jenengan merdeka nopo mbeda? Hei orang ngono pertanyaan orang bener terus kaya garwane misalnya presiden kepirong ngono lho no aja sih gak iki oh gak neng aku ke orang main luwe. Aku baik bagi aku. Kenapa? Kita bisa orang yakin dua pertanyaanku ya. Pancasila sila kedua itu nah. Bunyinya bagaimana dan itu seperti apa? Nah, Pancasila sila kedua. Nah. Kedua. Kemanusiaan yang adil dan beradab. Ya. Oh. Betul. Itu mengajarkan supaya kemanusiaan yang adil dan beradab. Di men, anu kersan jelaskan ini ku. Supaya pemerintah adil. Oke, wis meh bener. Betul. Ya, bener. Betul, betul. Saya ketemu. Sewidak, Pak. Angel-angel. Sewidak, sewidak. Alah orang nganggo ongkos kirim kok. Iki aku di voucher gratis ongkir. Wah, kita iki jan anu ki. Dalang iki melu leganan si sapa ka Budi? Sopi. Namanya Mbak siapa? Mbak Tina. Iya. Tina. Ya ayune kok Tina. Oh nggih. Iya. Matur kali Pak Dalang. Mas Dalang matur nuwun. Nggih, matur sembah nuwun ugi. Ya sukses selalu kagem jenengan. Weh, kuwalik ya. Maju mriki, Bu. Gugur. Weh, urung kok jur seneng. Urung apa-apa kok. Kowe mak rata barang genah gugur wong tekoni urung kok wis gugur. Nggih. Lho, Ibu ngene. Pokoke kula sing gampang mawon. Ampun angel-angel. Nek ora ya kene disuwunke kalih Pak Dalang, Mas Dalang, Mas Dalang. Jenengan nek disuwuni pirsa, kinten-kinten saged napa mboten? Yo ora ngono. Lha aku ki wegan nek mengsangka nek gara-gara tak tekoni njuk kerokan, lho. Oh siap. Ngeten-ngeten, kula tak tanglet. Nggih. Asmane Pak Dalang sing sak menika wonten riki Pak Dalang sinten, Mas Dalang sinten? Lo kesumpan kok, Pak. Waduh. Berarti bener aku mau begitu jedul gugur. Asmane Mas Dalang Mas Sinten? Yusuf, I'm sorry. Terus saya kleru nih ku. Terus saya kleru. Nur, I'm sorry. Gih. Mas Yusuf, I'm sorry. Nah, orang si dia gugur. Mau ku mati suri. Urip neh. Sing bener. Kisuan ke Mas Dalang. Anu sing bener sih. Kan baleni meleh. Gak nyuwun tulung. Asmane Mas Sinten? Sop, I'm sorry. Amat, I'm sorry. Bener wong adine Kang Ahmad niki. Dadi nek kakang kula teko, wah kaya kiamat teko. Wah iya. Soale kakang kula nggih dalang. Oh, nek dadi dalang bahaya.
sarangan dalam kiamat. Oh, bubar untuk Ibu Yusuf nggih. Nggih. Asmanipun Bu sinten? Bu Yatno. Bu Yatno. Merdeka. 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 Bu nonton mriku. Merdeka. Ya, siap. Nggih, matur nuwun, sehat-sehat Ibu. Alhamdulillah peparingipun saking Mas Dalang. Mugi pun lintu kathah berkah barokah. Saya wedo rap gugur, aku sing mikir nanti menenet malah gugur. Alah mikir apa omong, nek takon ngene jenengan enten karnaval napa mboten. Lha sing penting kan pertanyaan berhubung. Ya ora ngono. Nggih, wonten pamundhan napa malih menika? Enten gubuk asmara. Gubuk asmara. Nggih, Mak Sinden mau nyanyi. Oh, Sinden. Oh, Sinden. Ya. Iki arep di. Kali Sinden. Sing nyekel HP iki. Sing endi? Iki sing oh kuwi lho, iki cah iki. Sik nyepeng HP. Nggih niku, men ora dolanan HP kon ngaduk wae. Ya. Oh, seneng. Namanya siapa? Mananya siapa? Limang takone iki an. Mananya siapa? Mung takone dhewe ya. Mananya siapa? Ya ben ngatek kene kita tulungi nok, kene nok. Kene nok tak tulungi nok. Eh. Heeh. Kae sing nulungi. Nah. Kene nok, tak tulungi nok. Lagi jahar ibu nggih yo ini kenalan sugeng dalu Mbah Bau pesonane cemesme piar piar enek sugeng dalu asmane Dek Sinten Dewi Mega Prastiwi Mbah Dewi Mega Prastiwi aslinipun pundi sawit Gombang Ponjong Oh. Ora ngerti. Pirsa jenengan pirsa? Sawit Gombang Ponjong. Ngendi kuwi? Ngerti ora jenengan? Niku sisih pundi ta? Yo aja ketole katrok ora ngerti ngendi ndi kan gayane kaget. Padahal yo ora ngerti tenan. Sawit Gombang Ponjong ki yo arah kono kae. Yang kesana kan? Iya kesana itu loh. Nah, yang sampean tak safer itu loh. Oh, nengen dia nak. Aku masih sekolah atau? Masih sekolah Mbak. Kelas berapa? Kelas 2 SMP. Peranane sak leting karo Mas Dalang. Kepiye? Kepiye mau kata ulang. Iya. Kaya awake dhewe mbiyen ya, Pak. Jenengan kelas SMP. Kepiye mau? Anu mboten. Sapa? Mbak Mega niki tesih SMP. Oh, ora aku mau krungune ora aku ya. Rene jenengan ge SMP. Lah ning kelas 3 ora kelas 2. Lah biasa aku karo bojoku ki aku kelas 6 kono kelas 3. Mbak, wong iki bareng ana sing anyar ki lali sing lawas. Endi sehate? Ketoke nyemoni ki ketoke. Oh, bajigur. Bajigur. Ini bajigur ki seger. Ha iya, beda karo Mbak. Ya. No, sapa iki mau? Mega. Mega. Wis senane sok gawe fitnah kok kowe. Asmara pamundhutane. Awale iki biasane ke fitnah ning akhire ya wow kok. Aku mbiyen lho aku. Jarine sengit ya jeburane ndulit. Nah. Iki ada WA lagi. Sekeng Mas Kentit. Ya. Sugeng dalu masih Mas Dah penggemar nyimak dari Tangerang dan sekitarnya nyuwun lagu Lewong Gedruk wajibnya ditransfer nggih ingkang nyekar Mami Niken dan Mbah Baut ya sembah nuwun salam budaya baik di Mas Kentit Mas MS Studio ya sawere 200 engko nek kari dhewe oh nggih ngopo kowe mesem ngono kuwi ming derek bingung kowe kuwi aku nguyem Mbah Baut alah yo samar ndono aku iki awak dhewe rasa ganggu kene. Ning ketoke malah aku ki seumuran iki. Ayo kok dedek piadene yo kok. Yo nyatane kono nesu jare ora. Dhuwur kene maksude. Sebulane yo cemburu. Ya cemburu jare ra ngopo-ngopo aku seumuran kono nesu. Coba Pak rangkulan ngene iki Pak. Ngene iki. Ah, ngono kuwi nyol. Seket pucet ta. Nek, langrang kula meneh. Iya, ya. Yo, 50. Kekno Mega.
jarene nesu. Gini kok ngenai duit. Hei, dek rene ho. Kena mega. Iya iya iya. Oh, lah. Kuwi latihan lho, Pak, latihan. Bonas, latihan menafkahi. Saya jangan dilihat dari hasilnya ya. Gimana ya sih, Wong? Waduh. Lah pripun to? Blas ora romantis. Enok tapi enok aja siwo. Lho, napa? Mbah Buyut. Oh iya, Mbah Buyut. Iki aku sedrimo dikongkon. Nggih. Biasa to model biyen ki mak jomblang. Masa yang jangan model saiki kok 50. Ning model biyen ki mak jomblang. Dalane rung entuk apa-apa. Genah ora tekan ngene iki. Bubung kangen. Oh iya. Lah wong niki wae loro kok dadi siji lho. Lah aja fitnah kowe nak. Eh, aku jemuk ku siji. Ku siji kok. Kapan ono? Nah, terus jenenge latihan menafkahi. Truk Petro. Ya monggo, Mbak Mega. Mega. Ya. Yo, langsung. Apa to, Mbak? Pindah nggon lho. Monggo kon manggon terus ra yo mesakno. Langsung napa? Wah, yo nganggo pemanasan aja langsung wis tuwa kok iso. Iki ngene. Maksud iki bo. Simbah Buyut ya ngono kuwi. Lah yo maksud iki ben gerak ngono lho. Eh, kuwi kudu Mbah Buyut. Kudu leluwur. Leluwur. Apa kok ngene kok yo. Yo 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 monggo. Nyingkar nyingku. Yo Pak. Lah gini apik men. Molakno dipilih. Gaya gayane hukuman tene dolanan HP. Padahal bar wianan. Ya. Kelingan kelingan awake dhewe. Gandane kang. Gandane apa? Sekarang kecung. Kowe do meneng sik tantemi nganti nyututi. Meneng. Urung rampung urusane. Karo kono gandane sekar-sekar sesekar ora teko. Tenang bae. Heh, apa? Ya narep dilungsati kabeh yo ben tenang bae. Kuwi ki wayah limbuhan kok yo bali meneh. Andhani kok. Noh. Ora ana sekar sapa. Yeh. Anggere kira-kira kepocok terus gandane ki. Ndakani ra iso gondo apa ya? Ayo nak Mega. Telek. Kowe aja kowe ngemplokno telek kowe. Telek iki arek koyone landhep. Kok iso? Wong gedhe dhuwur midhak telek mesti le mlaku jinjit iki ora. Ngendi ana midhak telek? Wah, telek iki ora enek. Mesti kok telek iki cah. Malah rotok. Eh Pak, nek ngene ya rotok. Iki apa? Iki apa masa telek kok ngene to? Wah, landhep tenan telek. Yo yo nak. Wis sapa to gebrake kotak? Ditane. Marem aku, jane pilek aku anti lali aku. Jare asam lambunge kumat. Wah, wis pirang-pirang dina ijin jan mari aku. Ning ya kuwi ditelek-telekno ora apa-apa. Ayo Mbak Mega. Nyingkar, nyingku. Menai dindingan lho. Singin kemutan. Rasa isen di. Biasa wae. Seneng apa mbak? Seneng wong seneng dan yang nganggu isen. Bajikut. Mbah, ngene wae yo. Kau nek bar limbuan, jenengan pun kondur se. Terus? Mangenteni pertolongan mriku gelut awake dhewe. Halah. Itu tandanya cemburu mulak nuju cecak-cecak. Iya. Lho nek ora cemburu ngopo dadak gagas? Agi ngono wewe cicak tak gelut to. Ngono terus napa ni gelut? Aku anggere jendhojen wani. Lah iya aku ya jendhojen. Jenengan nang kono ijen, aku nang kene ijen.
nganti esuk ra sida gelek. Yo yo yo. Lelampahan kangkang. Oh, ben iku. Siwong yo energik men. Ben iso ngiku. Piye carane ekone manual ngono. Oh iki yo ngajari wae iki. Ketoke Bu Warisane. Iki yo ngajari wae iki. Mbah, ngeko ngeko. Sampean mengedukasi ya. Edukasi meng. Untuk mengedukasi tutorial. Ayo nak, ayo terus kena. Ayo nak, ayo. Aja di gugu bapakmu ngino. Tresno tulus nadyan nenggu. Aja diganggu. Kelingan. Ida saresone yo penak. Kelingan Bu Wareso kesusu. Kose dani. Ayo monggo Mbak Mega. Ini Yeah.
Was. Sek wis are cegatan. Are catetan ora. Cegatan, catetan. Wong ngajak cegatan. Gandane Kang. Ora usah nganggo gondo. Anggere kepojok cuk gandane Kang. Ya Mbak Mega digongke. Mungsuh nekat ya terus bar gondah-gondo. Nyapa ta Mbak sembrine-mrine iki? Lho kan yo geser. Oh yo ngene ta. Iya. Waduh. Aja cedak-cedak engko ndak bojoku dijak gelut. Aku wis meh dijak senggel. Yo, Mbak Mega terus ke. Sedewetan sak trening. Muda, kecil, bertalenta ya Bu. Luar biasa, tasih kelas kali SMP. SMP. Walek bela. SMP ngene iki sih ngamuk. Podho sapa, Pak? Podho koncane koncoku. Yo njur awane to, njur awane. Ndak dijak senggel aku. Podho koncane koncoku yo SMP. Yo ndal. Tasih wonten setunggal wau. Lewong. Oh nggih, versi kroncong nggih. Eh, gedruk. Ketruk sing dugrak terus terus jadelke. Sejeng sejeng. Lewong iki lewong lewong. Tak kira ki lesung ngono ya. Ya lesung. Lencung iki. Eh mangga lewong. Ya yes yo. Hae hae. Dele-dele jadilah nyambi nembang ya dibantu Mbak Niken apa Mbak anak wedok ya dibantu doa moga-moga lancar ya nak iya abdo si dopo ki sap apa telesonik sap oh ya sap ya
Ini aku ngono sap ono mulih politron kok lho ra sida aku. Sap. Yo. Sap. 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 Op. Sap. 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 Pandito. Eh, tase keri, tase. Tase, wah, jalur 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 ya. Karena waktu lori itu segera mawut kencing ya bablas lah anggris nopo bayar gue sebablas buh aku dendam roh ya roh Nene, nyonyonyonyo, hei, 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 neng balik nene, kaya kaya, kurang lunas kok seneng ana ora. Bablas blangkonku ning endi iki? Kathah lepat nyuwun pangapunten, yeah. Bilahi topik bali daya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Waalaikumsalam. Ayo, ya. Wes ora. Ngger ketekan wong kae wis gur lunga tanpa matur nuwun.
Iki ana pamundutan, Nduk. Apa? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Minta lagu Lali Janjine dan Lewong. Oh iya, Lewong wis dipinangkani. Apa Lali Janjine mengko nek goro-goro. Siap. Lagu ini saya persembahkan buat Bapak Mandor dan keluarga besar Jati Pak Gandrung. Yo, Jakarta. Yo, saka Jakarta. Yang lagi nobar dan kagem paguyuban IKB Salam Kompak. Yo, muga tansah kompak lalu. Ya. Matur sembah nuwun. Yo. Dari Mbak Marmi dan Mas Suyetno saking Jakarta. Oh yo monggo dipinangkani. Haah. Ki mau yo ana pamundutan Joko Tingkir saka Muda Karya. Yo ning urung ana wektune nek arep dipinangkani saiki ora ana wektune. Ora ana nduk iki wis wektune wis jam 1 kurang. Oh yo setengah 1. Lah iya. Haah ayo neruske lalakon dhisik mergo isih dawa nduk. Oh yo. Gegojekane diteruske engko nek goro-goro. Yo, engko nek goro-goro diteruske neh. Yo nek goro-goro ki nek penontone ora gek njur do muleh. Lah iya ki wis do salong do muleh. Lah iya. Penonton daerah kene karo daerah kidulan ki beda. Wah, yo yo rasah betak-betake. Aku yo meng ngomong, yo sak urunge neruske lakon ki yo kaya biasane ndedonga marang resaning Gusti nduk. Yo, kirim Al-Fatihah karo kanggo pepunden dalang. Yo. Khususan ngelaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wae laruhi kisen anugrah wae laruhi para pepunden dalang sakno sumantara Al-Fatihah. Yo mak tak derake. Wis rampung, Nduk. Yo. Ayo teruske lalakon dhisik, Nduk. Ayo mak tak derake. Kancane kang sekar gadong mewah kembang-kembang menor kangesmo karo winor lan noyotayotan katiku sumo maram barwara kuku sing tupaku melon kelon katiku somolir mego membo batoro tan samar pamoreng sokma sinuk maya winaya ing asepe sumimpen teleng ing kalbu pambukane warana tarlen saking liyap layap ing aluyung saya kompak ngene iki seneng terus aku ngene iki terus wes pokoknya semangat ya dah henti pokoknya anggar wis jantur goro-goro iki diwerdekke iki nek apa jenenge sukro mangkoro iki sukro iki jemuah mangkoro iki urang iki akeh tahun iki wateke akeh sing padha ngene-ngene iki sakhurunge sukro ki Respati Mintuna nek ana tanggal 1 Suro dinane Kemis kuwi diarani Respati Mintuna taun niwak iki arepa Suro ki ya nggo jejodhoan iki ning ora entes tak omongi ora nek sing iso langgeng anggone jejodhoan kejaba mung dalang karo sinden nom dieleng-eleng kuwi engko kaya nek sing nyoba aja tak omong. Lah iya wis kono.
iki ngendikane para sepuh eh yo piwulange Eyang Karsine kuwi tenan. Apa asine iki asline jan ngono kuwi tenan. Kosek reng as lak arep mlebu ora. Delok bali anyar. Oh. Balene saiki bawera. Walah iya terus aku dhisik delok wayang ning kene urung kaya ngene iki kaya. Lah iya. Jembar jembar. Lah iya. Ah suarane ngong-ngong. Ngong-ngong. Iki lho bergema. Bergema bergema kene maju kene. Diringi padang bulan terus. Lah iya. Gedhok apa padang bulan sing jenengan? Jan-jane iki. Lah iya wis manut entuk arep ngarani. Lah iya. Lah iya katok. Sore-sore padang bulan. Semangat neng nganyep ora gelem omongan. Awi omong iki le ngoceh. Le ora nyep iki mengko nek wis rampung neng transit. Agek sambat sebut, aku malah nyep. Ayo tak omongi wae mbok yo nek ngedram kuwi ora ora anyep ana karo guyu sumeh karo nyaut-nyaut nek ana banyolane kancane. Wes marut anggaran ngono kuwi lek ngawri to. Tergantung danane malah ngono kuwi. Jiarjit mut sawat. Ya ora apa-apa wis watake dhewe-dhewe. Ya ngono kuwi. Lah iya. Ya pancen kaya ngono. Kula nuwun wonten ing tlatah ngendi truk? Dusun Buyutan Watu Sigar Ngawen. Nggih. Dusun Buyutan Watu Sigar Ngawen anggenipun ngadani bersih dusun. Lah iya. Ngawontenaken bersih dusun. Lah iya. Muga-muga bersih dusun taun iki luwih saka taun sing wingi-wingi. Amin. Lan kanggo taun sing sak teruse muga-muga apik terus warga ing Buyutan kene diparingi ayam-ayam tata titi tentrem nggone ngayahi kewajiban panggesangan. Lah iya, para tani ya muga-muga panene melimpah kabeh. Lah iya. Melone ora ana sing kebanjiran. Mergo wingi aku wiruh beritane ana sing melone kebanjiran jur nangis ning kebon gitu. Lah iya. Sapa ora ana lek Jawa ya Mas pendek embus saiki wong ngene endi. Lah iya. Ya kanca. Lah iya. Melone kebanjiran iki jur nangis. Lah iya, ora apa-apa pancen. Pancen nasibe kudu kaya ngono. Lah iya. Kae Bagong arep mlebu. Arep diringi apa ya, Kang? Anu kanca-kanca kae Bagong arep mlebu diringi telutur wae. Wis telutur wae men terkejut kejot. Ya ora apa-apa manut nek kanca-kanca. Lah iya, ya. Kae ratung delep ngono kae. Tok iki ngono gulut cokot semut. Lah iya wis ngono. Telutur iki serepek songo ning telutur. Lah iya, heeh. Ya Mas. Saiki wae. Thank you.
bajigur kowe. Adine teko diringit lutur. Ngerti wae kowe nagek padura bojoku kowe. Mengerti isi hatiku. Ayo aku ngerti isi hatimu kalen. Njur karo kanca-kanca tak kon. Kanca-kanca Bagong dipun sepati lutur bar padura karo bojone. Wes ora ora. Kowe maru ora mung ro kanca-kanca ngono kok Bagong men di men terkejut-kejut diringit lutur wae. Aku krungu saka padha aku ki budek menawa piye. Senengane kok ora ning ya pancen aku bar padha karo bojoku tenan. Lah iya lah kuwi gulumu abang ya kene. Endi? Kuwi lho. Oh, iki kerokan. Oh. Pancen bojoku ki galak kok ya. Undur ndasku menyonyo iki. Lah iya, eh bojo kok galake kaya ngono. Mbok golek aneh kok. Wis oleh, wis oleh. Oh. Wis menengan. Oh. Ora kok abene. Heeh. Ora bojoku kae iki ten cerewet ora sebene. Lah iya. Ning jroning cerewet iki gemati ngono lho, reng. Lah iya. Ya ngono kuwi sing kudu dijogo mergo tresno lahir batin tenan karo kowe. Bah, telekane. Tresno mung mergo dit kowe kok ora. Ora kalapke apane. Ayo ya ora patek mung lemu gedombrot. Pasangane sing ngegong patute iki. Kaya limbukno kae to. Jenenge iki Pariem. Ayo mokal wae mok jenenge kuwi asma mawa aspa ki kinaraya japa. Mbok menawa tak ganti Mega ngono ya sayu ya, Truk. Ya mbok menawa wae jali gantine jenenge. Wah, sesuk tak omong. Wong tuane tak kon bancaki, tak kon ganti kuwi men iso ayu. Lah iya sak karepmu. Iki oke sing urung dipinangkani. Lah iya. Wis setengah telu. Ya iya, puncul iki lah ya. Ayo kita. Tiano. Ya. Kengga sing gubuk asmara wis kok dulu di anu kanca tani urung ya. Oh ki terus ana ki. Heeh. Niki Mbah. Sopo iki? Tami Tariyep wae. Udah sambel kemangi kanca tani. Kuwi stiker nggon Jaipong kuwi to. Lah iya, heeh. Lah iya. Matur sembah nuwun. Oh niki Mbah, anu niku lho. Mbah wetan mriku niku sinten niki Mbah? Tawiyem. Tawiyem. Ya saking Buyutan. Ya. Ki nadaran niki, Truk. Oh la ya. Yen Rasul ngundang Yusuf. Ageng nyuwun gendring. Oh ajeng nyuwun gendring. Lah iki bedakno jaroge. Nek basa Inggris, oh isi to basa Inggris lho. Bahasa Inggris ki G diwaca C. Wo sak karepmu. Nyuwun gendhing sambel kemangi ya dimlangkani bae. Ya. Sapa sing kon minangkani? Werna-werna. Ya, ana Mbak Anggi. Ya, Mbak Sarah Sugana. Ya, gandeng men nurut Mbak Anggi le. Heeh. Iki mau Eka engko bengi yakin ora iso turu. Sebabe. Mau nang transit dapat to. Mbok yakin wis anggere wis arep wansi gara-gara ku njur ndelik kalau nang guru. Wedi kae. Lah iya. Ya Mbak Anggi berdiri. Ya. Mbak Anggi maju. Ya terus liyane kon kiper wae. Lah iya. Gampang iki. Ya awake dhewe seragame blunrang, sindene merah putih, yogane abang. Amen dalange kuwi ya ora seragam kok. Berdiri Mbak Anggi. Lenggah mawon. Hah? Allah wangsulan wangsu apa pake adem liyane ya ora kemulan. Mas Eko terus seteng mriki napa Mas kok nakoke malu eh hey. Kok iki lho mundur wae ya ya iki kan ora kompak ya. Ya. Wis pokoke merdeka. Ya. Sambil kemangi. Sambil kemangi. Ya. Thank you.
Oke, eh kok sih? Is dari Mas Eko nih. Lahir batin ini tenan iki ora njipuk saka ngetas. Heeh. Iki saka Mas Eko. Hah? Iya, itu dari Mas Eko. Makasih. Matur Mas Eko. Iya. Matur Mas Eko. Ya. Besok BPKB ini gadeke ya. Heeh. Wis pokoke anggere melu aku terus tak kon gadeke BPKB suwe. Lah iya. Terus ana apa neh? Ana apa dak kuring? Ya karo kembang rawe. Ya, ki men dicelong-celong bareng sah durutke. Ya, gandeng sing ahli permanukan. Permanukan ki Mbak Nikan, ya Mbak Nikan kan ngadeg. Ya. Heeh, iki sing anu ahli manuk ya. Ya Mbak Nikan ngadeg. Ya. Ahli permanukan iki ya iku. Tenan kuwi. Segala ukuran lima, segala jenis manuk. Segala jenis burung. Heeh. Sing iso ngoceh lan sing ora iso ngoceh ya ana. Ya iso. Iso nego barang. Langsung mawon nggih. Langsung aja. Nggih. Padang. Ha, ora apa-apa padang ket mau. Terus ana request meneh. Apa jenenge Langgam Rengu saka Pak Kamdani Jakarta utawa Klegung sing kepareng nyekar Butia. Ya. Langgam Rengu sak ramban wae langgame tok. Ya kon jumeneng, kon jumeneng.
Iya. Sing kondang apik langgame iki Bu Rengu anu Buti ya. Sing kondang langgame Tia iki Bu Rengu. Ngono sing bener. Mbok karo diprokwe piye to? Hah? Kayon diprok. Wah, monggo nek lek kandhani kecewa. Sing dikersake ki jenengan. Ya. Iki esuk iki jam 3 wisan. Ning ya ora apa-apa bubar jam 4. Ana apa neh? Ana dongeng endek-endek. Iki mau sing mau sore pepeling sawerane pira le? 1 2 3 4 5 pira? 250 ta? 250. Iya. Matur sembah nuwun sanget. Ya isih ana lali janjine sira kanca tani. Heeh. Lali janjine sapa iki? Lali janjine sapa sing keparang anu? Mang Mile. Laras. Hah? Banikan. Ya, banikan we panyuwunane. Kak duet karo Mbak Saras. Ya. Yo berdua ngadek semua ya. Ngadek meleh. Iya dong. Kamu iki sak liyane ngadek juga mengadekkan. Kamu.
Kamu tuh juga mengadekan. Iya. Buktinya Mbak Saras ikut ngadek lah, artinya mengadekan Mbak Saras juga. Ngadek, ngadek, ngadek bareng. Yo. Yo, langsung aja. Langsung. Oh, selakane sik kebelet. Kebelet yo ngen kebelet. Kebelet ngadek. Heeh. Ya. Yo yo, ngadek. Juga selain esok iki wis cukup penontonnya cen-cen niku wene ngendi kisana pamundutan jan-jane ning gandeng wekdale ora nyandha ya paripaksa sesuk meneh ya truk ya nyuwun pangapura nek-nek sing sitok loro sing urung iso dipinangkani la ya ren iya iki arepa bar gara-gara ki meng sampak ning sinden ku ya perlu oh iya mesti perlu kan. Ya ora ana critane wayangan rung rampung mulih dhisik sindene. Lah iya. Sawerane iki ana saka sing nyuwun gubuk asmara mau saking Pak Tiok Cilegon. Ya. Sawerane jiro lu Patmo ya 500.000. Alhamdulillah. Heeh, terus iki ana panyuwun menah. Katur dumateng Ki Dalang Mamat Yusuf Ansor. Ya. Kula nyuwun lagu imbangan katresnanku. Ya. Niki durung iso diminangkani. Heeh. Lagu kok kula tujuaken dumateng para
penggemar Ringgit Purwo saking klom Kang Mas Soekarno Buyutan Sanggar Sri Muda Budaya Campur Sari Klasik ya ning nyuwun pangapunten niki gandeng dereng kula dereng saged kula pinangkani sanes wekdal insyaallah mesti kula pinangkani lah iya saiki ayo sowan bapak saurunge sowan bapak ayo mbuka amplop iya ora apa-apa men aku ya iso mbuka amplop lah iya dadi men ora dipak dibukake wong liya terus ngono lah iya ki ayo le ora warfer wis jatahmu dhewe lah iya iya karo ngenteni pengedram kusik kok nek ujug-ujug sampah ana sing ngedram karo bres gluntung ya yo ayo monggo Pak Kus katuran ngedram Ipong Pak Ipong wis tele-tele iya men sayang karo yoga kudu jaga kesehatane kuwi gruduk-gruduk ngono nek kowe ya mega ra nguyuh mega kono nguyuh sik. Wo mau sore wis nguyuh, Ding. Tak kira ngono kuwi jeble mung benake sikil. Ha iya. Tunjong tratepan. Bang